Ayo bantengnya dijogo Bomo, bantengnya dijogo Bomo. Ah, well.
suka maklipur bakok poro pabrikso sati Edah edhine budaya tatan lerwor kocan seraane pangkat katio srono rayo saratobe kebajikan pembela kebenaran Ranger Abrit Jekar ing Sanggar Pemuja Ranger pas kejahatan pembela kebenaran lah kau wes gludung gludung lo bro paling ngono mikir dong ayo ah iki
Ranger abang. Piye iki? Sik ditata bekane alon-alon. Capek, Besti? Capek, Bro. Ini sik. Iya tembus ya. Rebung-rebung. Ya dibuka sithik. Seger ya, Bro. Seger ya, Hani. Oke, ayo. Ayo, Dut, ayo, Dut. Orang kali iso mlebu. Ayo, Dut. Ayo. Disopo dhisik wargane. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baleni. Ra baleni donyane akeh gempar iki. Hah? Baleni. Kabeh kudu nyauri lho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Mas. Ora gehan krupuk iki. Yo. Selamat malam para pengunjung kesenian jaranan Satrio Turangga Mulyo STM 1257 sing duwe pusate wong persaudaraan. Ya. Salam persaudaraan. Salam persaudaraan. Salam persaudaraan. Salam. Salam persaudaraan. Salam Raden Jaya. Lah ngono lho sing bener iki. Iya lho. Sik. Pasukan jogete kabeh dilumpukne sik. Aku weruh jogete. Ah! Sayo. Kabeh pasukan jogete dilumpukne. Iya lho. Sing sir panggulan-panggulan karepmu. Sing sir gelut panggah oleh. Sapa sing muni isin mau? Hah? Kowe isin mulya. Sik yo. Saiki sak lagu dhisik aku pengen lu jogetane kabeh. Iya toh? Di Joko anak ibu cah nonong di Joko bolone dulure. Iya toh? Mbak. Di, wah iki Mbak blereng rene, Mbak. Blereng kok blereng. Ayo Mbak, blereng rene sik. Monggo Mbak blereng. Ayo blereng. Wah, dijage parfum kok aja seteng iki. Yo. Salah lagu dhisik yo, Kak. Salah lagu yo. Request-e nopo, Mas? Suruh. Suruh. Bang,
dulur. Podo nyandak mrene bebarengan lestareke sakti budaya Jawa. Coba
Bandung, Bandung. Rasa Bandung, Bandung. Ayo sur. Ojo diawar, ojo diawar, ojo diawar. Yo. Satrio Koso Bolio. Koso karo dulure dhewe ya. Ayo bantengnya dijogo komo, bantengnya dijogo komo. Salam satu hati, cinta. Thank you.
Thank you.
Hey.